Ayo co, wedange teko co, teko, wedange teko co, teko. Lah menika ta ingkang Cinandra. Gliyah lampah kadang Pramuladi ngasta unjukan kagem dapure kiyaine. Wonten kopi seprit degan sak panunggalane. Repepeh handap rogolir kadya tungkuling Bantala. Kodungake ingkang ngasta unjukan menika sasi Januari tindak tanah suci. Niki kok toya wening, wedang kopi, wedang susu, kok teh ora ana. Nek teh ana persis sajen kali.